Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sugeng para sepuh, bini sepuh, sedaya ingkang rawuh rahimakumullah. Ingkang pertama monggo muji syukur dumateng Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng kita sedaya sehingga saged nglaksanakaken pengajian sebelum berbuka puasa. Mugi-mugi angsala ilmu ingkang manfaat. Shalawat ugi salam mugi tetep katura kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Selajenge nomor 148. 148 tambah munggah. Wa tabaat lan ngedohono sira anil wuku'i saking tumiba fi madzalimil ibadi ing dalem nganingaya pira-pira kawula mutlakon hale mutlak. Li annahu krono setuhune madzalimul ibad iku diwanun catetan layat ruku kang ora tinggal ing diwan sapa Allahu taala Allah taala. Wa amma dzulmul abdi anapun utawi nganingayane kawula li nafsihi marang awak dhewe ne abdi birtikabil ma'asi kelawan nglakoni pira-pira maksiat dunasyirki sakliyane syirik billahi kelawan Allah taala. Wa ingkana lan senajan ono apa dzulmun huwa yasi dzulmun iku yarji'u bali ila dzulmin nafsi maringane ngoyo awake dhewe aidon halemane. Fa innahu mongko sedene dzulmun iku diwanun catetan layak bau kang ora peduli sapa al haqqu Allah kang hak taala maha luhur Allah bihi kelawan diwan yughfaru den sepura apa diwan bitaubati sebab taubat. Wa tabaat anil wuku' fi madzalimil ibad dan menjauhlah dari menganiaya orang lain secara mutlak, menganiaya apa saja, dan jauhilah dari menganiaya orang lain, menzolimi orang lain. Li'annahu diwanun la yatrukuhullah ta'ala, karena menganiaya orang lain merupakan catatan yang tidak pernah ditinggalkan oleh Allah Ta'ala. Artinya selalu ada, catatannya masih ada. Kula jenengan dosa nang wong hak adami, mbuh iku ngilokno, mbuh iku memaki-maki, mbuh iku ngelaknat, mbuh iku ngrasani, mbuh iku nggosop bondone, mbuh iku ngentit bondone, mbuh iku nyolong bondone, itu catatan yang selalu ada di sisi Allah Subhanahu wa taala, tidak mudah diampuni. Adapun kalau dosa kepada diri sendiri atau ya yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, fa innahu diwanun la ya'baul haqqu ta'ala, maka zalim kepada diri sendiri atau ya ada hak dengan Allah
itu mudah diampuni oleh Allah. Catatan yang tidak diperdulikan oleh Allah bahkan diampuni kalau kita mau beristighfar, kalau kita mau bertaubat. Cara cekake nek dosa nang Allah niku gampil di sepura. Nek dosa nang padha-padha menungsone iku angel di sepura kecuali njauk sepura nang wong iku mang. Ngoten. Diriwayatake saking sahabat Anas Rasulullah bersabda, "Man adza mu'minan faqad adzani." Sapa wong sing nglarani wong mukmin berarti nglarani aku, nglarani Kanjeng Nabi. Wa man adzani faqad adzallah. Sing nglarani aku berarti nglarani Allah. Wa man adzallah falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yang menyakiti Allah silakan mengambil tempatnya di neraka. Naudzu billah. Mangane pun sampai ngelarani tiang. Syarrun nas saele-ele wong mantarokuhun nas ittiqa afuksihi. Orang yang ditinggalkan oleh orang karena takut kejelekannya. Wae wong ado polahe wedi kenek olone. Wis terkenal ala. Wong moh nyedek iku saelek-elek wong. Naudzu billah. Didoi wong krana jahate. Lah iku saelek-eleke wong, syarrun nas. Naudzu billah. Kala ngendika sapa Sayyidi Ali Al-Khawas. Syekh Ali Al-Khawas, tersane sing nisor niku nggih. Rahimah ta'ala madzalimul ibadi utawi kedzalimane menungso iku ala salasati aksamin ing atase telu pira-pira dumtuman. Kismun utawi sak bagean iku ya ta'ala gumantung bin nufusi lan pira-pira awak yakni nyawa. Wa kismun lan sak bagean ya ta'ala berhubungan bil amwali lan pira-pira bondo. Wa kismun lan sak bagean ya ta'alaku berhubungan bil a'radi lan pira-pira kehormatan dong. Jam mboten ngantuk nggih Pak nggih. Dikai ngaji ana gandang-gandange thik ngene ya. Salah wetenge luwe ngenteni maghrib. Nah, kezaliman kita, dosa kita terhadap orang lain itu ada 3 macam. Sampeyan catet niki nggih. Dosa kita kepada orang lain itu ada 3 macam. Yang pertama, dosa yang berhubungan dengan nyawa. Yang kedua, dosa yang berhubungan dengan harta. Yang ketiga, dosa yang berhubungan dengan kehormatan. Yang berhubungan dengan nyawa tuh. Mateni wong. Nempeling wong. Pokoknya menyakiti tubuh sampai meninggal atau mateni. Itu termasuk dosa yang berhubungan dengan nyawa. An-nufus. Berhubungan dengan harta. Nyolong bondone wong, gosop bondone wong, ngentit bondone wong, ngobong bondone wong. Dosa berhubungan dengan kehormatan, napa? Ngrasani. Ya, ngrasani wong, ngino-ngino wong, merendahkan orang. Niki 3 dosa yang berhubungan dengan orang. Terus carane nobati. Fa amman nufusu anapun utawi pira-pira dosa
ne pira-pira awak falaha mongko tetep keduwe dosane nufus akamun utahe pira-pira hukum adidatun kang wilangan fi misli qatlil amdi ing dalem contone mateni kang den sengaja. Nah, dosa yang berhubungan dengan nyawa itu ada bermacam-macam meneh. Contohnya mateni dengan sengaja, membunuh dengan sengaja. Itu cara menghilangkan dosanya ya dikisos. Cara menghilangkannya dikisos. Mateni wong, pateni genten. Itu hukum Islam begitu. An-nafsu bin nafsi wal ainu bil aini. Nempiling wong matane pijak motopen dipijaki pisan utawa didenda sak gede-gedene. Wal anfa bil angfi. Ngrumpungno irunge wong, irung sampean digrumpungno. Utawa didenda sak gede-gedene. Pira dendane grumpung irung enten. Secara hukum Islam ada. Gelut misalnya sampean nugelno tangane ana dendane nugelno tangan niku enten. Duka 50 unta to minten. Itu ada dalam secara hukum Islam. Ini termasuk qatlul amdi. Nah, wong mateni wong dengan sengaja dipateni nggih Pak. Lek ten hukum Islam niku ngoten. Makanya enggak gampang-gampang mateni wong. Nek hukum barat mateni wong dihukum 5 tahun, metu mateni wong maneh. Dihukum 5 tahun maneh, dibayar oleh setahun wis metu mateni wong maneh. Makane ten Quran niku wa fil qisasi hayatun ya ulil albab. Di dalam hukum kisos itu ada kehidupan. Mek ngono tok kata-katane, tapi maknane jero. Maknane napa? Maknane kalau diterapkan hukum kisos, maka orang mau membunuh orang itu mikir. Kate mateni wong mikir, iya aku mateni wong iku mari ngono aku dilungkas dipateni genten. Orang mau menyakiti orang mikir, oh iya aku nempeling wong iku sampai mripate pijak misalnya. Aku dicekel nang polisi, dilungkas mripatku ditempeling sampai pijak. Mikir ngoten sehingga tidak terjadi kejahatan. Maka catatan dunia itu kejahatan paling rendah itu yang menerapkan hukum Islam di Saudi Arabia misalnya. Mboten dihukum saulan rong wulan metu. Enak lek ngono. Nempeling wong sampai mripate pijak misalnya. Berhubung soge dihukum 6 wulan. Dituku mari ngono. Dileboni sak wulan mari ngono. Lho kang ngoten. Hukum manusia. Hukum Allah, hukum Al-Qur'an kisos. Nah, mislu qatlil amdi. Contoh dosa kepada orang lain sing bangsa nyawa membunuh dengan sengaja wal khoto'i dan membunuh dengan tidak sengaja secara tersalah itu namanya qatlul khoto'. Qatlul membunuh dengan sengaja misalnya sampean nggo bedil senapan angin, bedil manuk, gotri cilik ngeten sih, bedil manuk. Dadakno kliwat cuet ngeten iki ya. Ngeneki wong, ngeneki tangane, dadak dadi sebabe lan matine niku jenenge membunuh tidak sengaja. Sampeyan lek bedil manuk sih, dadak kenek tangane wong, kok go nang rumah sakit kentekan darah mati, berarti pembunuhan dengan tidak sengaja. Dendanya kalau dalam Islam 100 ekor unta. Satu nyawa pembunuhan dengan tidak sengaja seharga 100 ekor unta. Sampeyan kudu mbayar unta 100. Unta siji 50 juta misalnya. Unta siji misalnya 50 juta. 100 berarti pinten? 500 juta. Oke. Gak duwe duit sampean di penjara sampai duwe duit.
ngoten. Atau sampai ahli warisnya memberi maaf. Itu hukum Islam ngoten. Itu namanya qatlul khata'. Wa wujudul kutilan wajibe pembalasan wadiyatilan dendo wal kafaratilan kafarat wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh mimma saing barang huwa ya simmah iku madkurun den tutur fi kutubil fikhi ing dalem kitab-kitab fikih sing kula terangno niku wau diterangno ndek kitab fikih. Babul jinayati, babul jinayat, fikih jinayat, fikih tentang kejahatan. Nah itu dosa kita kalau berhubungan dengan nyawa orang. Bisa didenda, bisa dikisos, bisa dibalas atau pembalasan. Saat ini kalau berhubungan dengan harta, ngentit bondone wong. Nah, nyolong bondone wong, gosop bondone wong. Wa amal amwalu anapun utai piro-piro bondo, yakni dosa yang berhubungan dengan harta. Fa inna mongko setune kelakuan iku buddha ora kena ora min rodiha saking balekno bondo ilal madlumi maring wong kang den kani ngoyo awarisihi utawa piro-piro ahli warise wong. Nah, kalau kita tobat supaya dosa kita diampuni, dosa kita itu padahal berhubungan dengan hartanya orang, maka harus dikembalikan. Kamu nyolong rek, bondone wong iku tau tak colong 1 juta, sampean balekno. Nggih. Mbok sampean ngomong gak ngomong sampean balekno nang wong iku mang. Sampean gosop sandali tiang niku dosa yang berhubungan dengan harta. Sampean balekno, lek gak sampean balekno meni-meni dadi penghalang kula sampean masuk surga. Gak iso mlebu swarga sebabe gara-gara nyolong sandal anyar. Allah. Niku lho winginane kula critakno ana wong ibadah 70 tahun gak tau maksiat blas. Jenenge Hasan bin Sinan nggih. Barang mati ditingali tiang, diimpeni. Ma fa'alallahu bik. Napa balasane Gusti Allah terhadap panjenengan? Jenengan 70 tahun ibadat tok, tahajude masyaallah, wacan Qur'ane masyaallah. Jarene ngono. Alhamdulillah, sadane keadaanku tuh baik-baik. Karena saya sedikit, cuma saya belum bisa masuk surga. Saya masih mahbus, masih tertahan. Napa sebabnya? Sebab aku tahu nyelang dom durung tak ba. Tasih inget ta? Allah. Ini kalau dosa berhubungan dengan orang itu harus dikembalikan. Gak duwe ya apa Ustaz, gak duwe, tapi kepingin disepuro sampean. Ya amre halal ya apa? Amre halal ya napa? Insyaallah niku lho ceritane Bapak Imam Syafi'i nggih. Buruh napa niku njukukno banyu nang kali tadi. Ngiseni jedinge wong-wong itu kok kali. Dadak wetenge luwe ana apel liwat merti jokok pangan kriuk oleh separuh eling lho iya lah gak melok duwe ora melok iki dosa padahal niku nemu ten lepen krana tiange warok temen wedi nang Allah ya Allah iki dosa iso dadi ndadekno aku gak iso mlebu swarga iki dzambul ibad lil ibad dikuwoleki munggah nang kali ndukure lah dadak ana kebon apel sing salah sijine apel iku mentelung nang kali oh paling teko kene rutu iki tanglet-tanglet gadane sinten iki oh gadane Pak Iko diparani nang omahe sampean sinten kula niki Idris lah terus enten perlu napa kula kajenge nedhi halal ten panjenengan lho kok ngoten
kula niki nemu apel. Nah, ngoten lho. Nek nyut ndek kali mboten sengaja, kula jene luwe kula maem. Lah ya Allah, kula eling niku lak dosa, wong gak melok duwe. Kula nyuwun halale nggih. Kula nyuwun halale. Dadak wong mung ngene. Gak iso. Ngono. Gak iso. Ambo wong endi kok jahat men iki. Gak iso. Lah terus ya apa? Iso halal lek kon gelem nyambut gawe ning kebunku setahun. Nyambut gawe nang kebune setahun. Gak ada bayaran. Gue tak halalno lek iso setahun. Gara-gara mangan apel situ kongkon kepingin halal kongkon nyambut gawe setahun. Ya Allah, berhubung wong wedi nang Allah. Di kono ten kebun setahun pun. Nggih macul, nggih irigasi, nggih ngrumati. Ya Allah, setahun Pak turu kebun. Barang wis oleh setahun balik maneh nang ngene jeragan niku wau. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ana apa Idris ngoten. Kula hitung-hitung kula niki tenjenengan kok pun setahun. Kula tegesaken malih nyuwun halale jenengan niku pun sanjang bilih setahun jenengan halalaken apel sing kula tedha jenengan. Gak ngono ae. Gak ae. Ya Allah, gak iso. Gak iso ya. Lho ya napa sih? Lah terus ya napa? Gurung tak halalno lek kon gurung rabi anakku iki mripate wuta sikile buntung cangkeme bisu. Duh ya apa iki? Coba bayangno. Kepingin halale apel dikongkon ngrabi wong wuta, wong bisu, wong lum. Ya Allah. Berhubung wong wedi nang Allah. Timbang meneh-meneh dadi ganjelan aku gak iso mlebu swarga tak lakonane wis. Ya Allah nekat. Duh kok anak kula sampean mlayu kira-kira. Wis barang wis mari diakatno qabil tu nikahaha wa tasbijaha bil mahril madkur. Terus didudono kamare. Wis mlebu kamar kono bojomu delon. Ngoten. Subhanallah. Bareng mlebu kamar ana arek wedok ayu mripate nggih melek nggih mboten bisu nggih mboten lum. Metu maneh. Wedi lek keliru. Ya Allah. Wedi lek keliru. Ya Allah kok kula lah lu rezeki iki ngoten. Aku. Berhubung tiang wedi nang Allah medal malih wedi lek kiru. Pak ngapunten. Kula niki kelentu kelamar ta ya napa? Niku mboten wuta. Niku mboten bisu, niku mboten lumpuh. Wah lalu gua sing ngene nak. Angeperti nek aku muni anakku iku wuta krana mripate gak tau digawe maksiat. Saumur-umur gak tau metu ya nang omah ae ngono. Mripate gak tau digawe maksiat. Aing pestane aku muni cangkeme iku bisu, polahe gak tau digawe ngilokno wong. Saumur-umur sing ngaji Quran iku. Angin pestine aku muni lumpuh krana gak tau digawe ndelok ludrukan, gak tau ndelok film nang ngene bioskop. Wis ning omah. Ya Allah. Dadi ya iku bojomu. Ya Allah. Alhamdulillah oleh bojo ayu, gak wuta. Gak bisu, gak lumpuh, apal Quran. Ya Allah. Iki ceritane romone Imam Syafi'i. Nggih, krana bapak nih koyok ngoten niku, duwe anak nggih berkualitas. Sae. Nah. Duh ya Allah. Hampir sama ceritanya kali Pak Sabit ayahnya Imam Hanafi. Hampir sama ceritanya. Kayak ngono, kepingine
napa dosa sing padha-padha iku iso disepuro kali Gusti Allah. Lah pun sakniki lek gak iso balekno. Wa in ta'adzara lamun ewuh apa balekno lam ya baka mongko ora tetep ghairu tasadduqi apa ghairu tasadduqi liyane gawe sedekah biya kelawan amwal an sahibiya saking wong kang duweni amwal alamat habiman ing atase madhabe wong yaro kang nekotake sapa mandalika ing mengkono-mengkono tasadduk. Umpama sampean tahu duwe nyolong duwe wong utawa utang duweke wong gorong disaur kok wong wis keburu mati terus ahli warise gak ana iki ya apa iki kan sik duwe tanggungan 1 juta misalnya. Nah ten mriki dianjuraken sedekahkanlah harta 1 juta itu pahalanya untuk orang yang kamu dolimi tersebut. Jadi saged napa harta itu disedekahkan pahalanya kangge tiyang sing jenengan utangi nika wau. Insyaallah. Tuh lek ngono gak iso pisan, gak duwe dhuwit gak nyurutang. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa wong anradil madzalimi saking balekno kedzaliman falyak taksir mongko becik ngake-ngakeno sapa wong minal hasanati saking kebagusan allati yuwaffa kang bisa nuhoni al ghuramau sapa pira-pira wong kang anduweni hak indal mizani ing dalem nalikane ana timbangan. Gak iso nyaur, gak iso sedekah pisan, ya apa? Maka perbanyaklah kebaikan ya. Biar nanti kalau ada perselisihan di hari kiamat iso nyauri dengan kebaikan sampean tersebut. Niku nggih abot kalau wingi dikatakan nggih nyolong duit sak real sak napa niku duit logam 1 setara dengan 700 salat sing diterima. Coba ta. Kok ngeten iki. Ya Allah. Wa illa lamun ora falyata ahab mongko becik siap-siap sapa wong litahammuli asqalil madlumi maring nanggung pira-pira dosane wong kang den kaningaya wa auzari lan pira-pira dosane yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Dong pulang guyu ae. Lek ngono gak duwe kebaikan pisan, siap-siaplah menerima dosa orang lain nanti dikasihkan kula sampean. Ada perselisihan dari kiamat, ada kedzaliman yang belum kita bayar. Kita enggak punya kebaikan, maka dosa orang itu dikasihkan sama kita. Naudzu kama kaya barang waroda kang tumeka apa ma fi sahihi ing dalam hadis kang sahih anaman setune wong kanat kang ana lahu kediman apa hasanatun kebagusan ukhida mongko den pundhut min hasanati saking kebaikane wong. Kebaikannya banyak, masih banyak kezaliman, kebaikannya diambil. Ini kalau hadis sahih sing takon Kanjeng Nabi, ya ashabi, he sahabatku, tahukah kamu atadri manil muflis? Siapa itu orang yang bangkrut, orang yang muflis? Ini sering kita dengar, biasanya anak kateriyo enggak? Utawa pada hari raya disampaikan. Siapa orang yang bangkrut? Sahabat jawab, ya Rasulullah, man la dirhama walamal. Orang yang tidak punya harta, tidak punya uang itu bangkrut ya Rasulullah. Kata bukan itu, manjaa bisaumin wasolatin, orang yang datang dengan membawa banyak pahalanya puasa, pahalanya sholat, pahalanya zakat, pahalanya haji, pahalanya banyak, tapi banyak punya kedzaliman. Akhirnya pahalanya dikasihkan orang yang dizolimi.
Masih belum cukup, masih banyak yang terdolimi ternyata. Kebaikannya sudah habis, maka dosa-dosa orang yang terdolimi tersebut dikasihkan kepada orang tersebut. Naudzubillah. Wa man lan utawi sapan wong lam yakun ora ana lahu kedue manapa hasanatun pira-pira kebagusan turiha mongko den uncalaken alaihi ing atase man min sayyiatil madlumi saking olone wong kang den kaningaya. Lha iku lho. Kebaikannya habis, ternyata masih ada yang teraniaya belum terlunasi. Maka dosa-dosa orang tersebut ditanggungkan kepada orang yang menganiaya. Wa kutibalan den tulis lahu maring man apa kitabun catetan ilan nari maring neraka. Naudzubillah. Mulane pun sampai ngelarani tiyang. Ya Allah. Ya iso orang lain selamat dari gangguan kita. Abu Ishaq Asy-Syairazi mimpi bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah memanggil dia, ya Syekh, hei Syekh, hei Kiai. Bunga wong sing nyeluk Kanjeng samani Rasulullah Syekhon. Dalam mimpiku Rasulullah memanggilku ya Syekh, hei Kiai. Terus Kanjeng Nabi dawuh, man arada salamata falyatlubha fi salamati ghairihi. Sapa sing kepingin selamat, wong liya kudu selamat teko wong iku mang. Niki ten hadis enten. Al muslim man salimal muslimun min yadihi min lisanihi wa yadihi. Orang Islam itu yaitu orang Islam lainnya selamat dari gangguan lisannya dan dari gangguan tangannya. Gak gampang ngilokno wong, gak gampang ngerasani wong, gak gampang ngeplak wong. Niki semua ada perhitungannya. Insyaallah. Okay. Semua ada perhitungan. Makanya ketika meninggal dunia Syekh Ahmad Ar-Romli, Imam Romli. Jadi kalau di madhab Syafi'i itu kita kenal Imam Syafi'i, kita kenal Imam Nawawi, kita kenal Imam Rafi'i, kita kenal Imam Romli. Ketika beliau meninggal, anaknya berdiri. Wa nada finnas. Ngomong nang kene menungso. Niki kok kula sampeyan niku mamitno. Derek-derek ishadu anna walidi ada mata wa qad salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Sesungguhnya orang tuaku ini meninggal dunia dan lisannya dan tangannya tidak pernah mengganggu orang lain. Cara kula sampean disaksekno. Niki mayit sae napa sae? Sae, lha ngoten nggih. Nggih. Niki mayit awon napa awon? Napa enten sing muni ngoten? Sing nyeksekno ngeten enten. Awon napa awon ngoten? Mboten enten nggih. Mesti ana saene. Awon napa sae? Sae, mari ngono sae napa sae? Sae. Ngoten. Gak tahu tuh ngono. Awon ngoten. Wah diambek keluargane bae. Nggih, sebab mayit niku nek disaksekno sae insyaallah mlebu swarga. Nek disaksekno awon insyaallah mlebu neraka. Naudzubillah. Mangane mayit awon jarno wis meneng wae. Awon. Wah. Celaka iku engko. Kalau pernah tahu kebaikannya sampean saksikan, sae. Alhamdulillah. Sae napa sae? Sae. Alhamdulillah antum syuhada'ullahi fil ardi. Panjenengan sedaya saksi-saksinya Allah di muka bumi. Insyaallah masuk
wajabat lahul jannah. Amin ya rabbal alamin. Niki bapak kula mboten gadah dosa kira-kira. Bapak kula niki sakro kula gak tahu ganggu wong, gak tahu ngilokno wong. Nggih napa nggih? Nggih, ngoten. Men nggih ngoten nek bae nyeksekno mayit, malite kok ahli masjid, ahli jamaah, sampean seksekno. Sak semerap kula, Pak Romli niki misalnya niki ahli jamaah, ahli masjid, tiange sae. Nggih napa nggih? Nggih. Sae napa sae? Sae lho ngoten. Insyaallah. Ngundang eleki sampean sebut. Oh, mur disetop sampean ambek keluargane. Sakro kula Pak Romli niki sering nang komplek misal lho. Keluargane aja oleh iku. Genti Pak Mudin ae, genti ngoten. Lho, wong mati aja disebut eleke, sebuten apike, ngoten lho. Ya Allah, paham nggih, Bu? Wis, iku mung wis nomor 2. Saiki sing nomor 3. Yang pertama mang dosa nyawa, ya. Yang kedua dosa harta. Yang ketiga dosa kehormatan. Wa amal a'radu anapun ta pira-pira kehormatan ikut fakot dakara teman-teman wis nutur sapa ba'du muhaqqiqil ummati sebagainya ulama kang nyatakake umat fiha ing dalem a'rad tafsilan ana perincian hasanan kang bagus Allahu menawa ahsanal wujuhi saapi-api dalan fi adal babi ing dalem ikilah bab wa utawi ahsanil wujuku annatil kalmadlamati setune mengkono-mengkono kedzaliman iku ing kanat lamun apa iku ghibatan ngrasani au namimatan utawa adu-adu niki termasuk dosa merusak kehormatan orang lain mengadu domba mengrasani merendahkan mencaci fala yakhlu mongko ora sepi apa amru perkara fiha ing dalem dosa min ahadi halaini saking salah sijine tingkah loro iman takuna ana kalane ing yen to ana qad balagot temen-temen tumeka apa al madluma apa dosa al madluma ing wong kang den kaningaya aulam tabluk utawa durung tumeka Bailam fa'im balagot mongko lamun wis tumeka tak ayana mongko dadi nyata apa tahalulun njaluk halal minha saking ghibah. Ditafsir lagi. Apakah kira-kira yang kita ghibahi itu sudah tahu? Kita ghibah, kita jahat pada orang itu. Kita adu domba pada orang itu. Ada kalanya beritanya sudah sampai, ada kalanya beritanya belum sampai. Kalau beritanya sudah sampai, maka cara menghilangkan dosanya mendatangi orang itu dan meminta halalnya, tahallul, at-tahallulu, njaluk halal. Ya Allah, yu kula sepurane sing kuwatah. Ngoten. Kula jahat nang sampean. Sampeyan tak rasani. Aku sepurane ya. Ya kadang lek dikandakno ngono kadang-kadang ya tambah. Aku ngrasani apa kon? Ngono. Iku berarti beritanya belum sampai. Angkane ana sing bijaksana ya wis pokoke njawab sepuro ngono ae wis. Kuwabeh dosaku sampean sepuro ya yu. Sing ngono ae timbangane ndadekno tukaran. Jauh sepuro kok tambah tukaran. Ya Allah. Aku jauh sepuro ya yu. Jambu sampean tak entekno wingi. Sampean sing entekno jambuku makane. Lek nggarakno fitnah lebih besar ya wis pokoke jauh sepuro kabeh dosaku sampean sepuro ya dosaku akeh nang sampean. Ya Allah, ngoten. Wa ilam tablug mongko lamun durung tumeka kalau belum sampai kana mongko ana apa tablighuha tumekane
ghibah lahu maring wong iku adzan nglarani jadidan kang anyar. Lah ini kalau beritanya belum sampai njaluk sepuro. Engko ketika beritanya sampai, nah itu menyakiti lagi. Fayuri sumongko marisake minal hikdi saking unek-unek wa ing kita ilmawadati lan pegote kasih sayang. Malih ndadekno ngene wis tak sepuro kok saiki ngrasani maneh. Iki apa sih jahat nang aku kira-kira. Kepadangan iki ngrasani ustate. Mboten apa? Mboten nggih. Kalau zaman rasane apik gak apa-apa, Bu. Allah wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono kabeh ma barang huwa yosema asabu kang luwe abot to angel mintilkal madlamati saing mengkono-mengkono kedzaliman. Jadi ketika meminta maaf itu beritanya belum sampai. Nah, kemudian ketika beritanya sampai akhirnya menimbulkan unek-unek, dendam dan lain-lain. Kok ngene sih? Wis tak sepuro kok dirasani maneh. Nah, ya apa carane ya sepuro maneh? Fattoriku fi dzalika kasratul istighfari lahu. Bagaimana caranya? Caranya yaitu banyak membaca istighfar, memintakan ampunan kepada orang itu. Ya Allah Gusti, fulanah nih kalau Gusti pun kula rasani bolak-balik sampean sepuro Gusti. Dadi enggak nya sepuro awake dhewe tok, wong sing dianiaya niku sampean jalukna sepuro nang Gusti Allah. Duna tablighihi wa talabata halal minhu. Ora kanthi nekakake madlum wa talabalan jaluk halal minhu saking madlum. Nah iso ya teko mana njaluk halal. Sepuro sing ngake. Mboten ngrasani malih kula. Ya sing iko. Marane wis boten. Sing Allah. Ngeten Bu tadi. Allah. Ya njautno sepuro wong ku ya penting. Mulane kan ben mari salat iku astagfirullahaladzim li walidayya. Kan nonton ngoten nggih? Wali masyaihina wali jami'il hukukil wajibati dan bagi semua orang yang saya punya hak wajib. Nah niku njalukno sepuro. Mulane nek mari sembahyang wiritan niku. Jauh sepuro wong, jauhno sepuro wong yang saya punya hak wajib, mungkin saya berdosa kepada orang itu. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum alladzi astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya. Ya Allah ampuni aku, ya Allah ampuni orang-orang yang aku punya hak wajib atasnya. Allah, dan itu berat soalnya. Nah, makanya Ibnu Abbas ketika melihat Ka'bah dia berkata, wahai Ka'bah, innallaha harramaki wa syarrafaki wa karramaki. Sesungguhnya Allah memuliakanmu Ka'bah. Ya. Wal mu'min a'dhamu hurmatan, tapi orang mukmin lebih besar kehormatannya daripada Ka'bah. Makanya tidak boleh dilanggar kehormatannya. Ya Allah, gak oleh. Jadi kula panjenengan iki kudu napa? Kudu hati-hati terhadap dosa-dosa yang berhubungan dengan orang lain. Apa maneh bab nyawa niku wau. Niku betul-betul besar. Gusti Allah dawuh man qatalan nasa faka'an nama qatalan nasa jami'a. Sing mateni wong siji berarti kaya mateni wong kabeh. Lho. Ya apa gedene? Makane nggih luar negeri ku dardor ngene ya. Teroris niku lho enggak. Ngebom dardor ya Allah. Jadi dulu itu ada cerita di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang sahabat namanya Muhallam bin Jusama. Nah, ketika melewati orang musyrikin,
melewati golongannya orang musyrikin di daerahnya orang musyrik, ada seorang laki-laki yang dianggap musyrik. Dia memberikan salam, assalamualaikum. Terus dia mengucapkan la ilaha illallah. Nah, berarti muslim. Gini apa nggih? Nah, sahabat Muhallamnya enggak percaya, jadi terus dipateni. Nah, terus pedus-pedusnya dipek, digomole. Falam marojau ilal Madinah mongko semangsane bali nang Madinah, barang balik nang Madinah dikandakno kalau sahabat lintu ya Rasulullah. Muhallam niku lho. Padahal tiyang musyrik niku wau pun uluk salam lan muni la ilaha illallah. Tetep dipateni, wedhuse dirampas. Kata Rasulullah, astagfirullahaladzim. Jadi Rasulullah, ya Allah, celun. Fagodoba. Rasulullah duka, muring-muring. Muhallam dirun, awakmu ki apa? Ngono. Wong iku lak wis muni la ilaha illallah, jelasnya ya Islam. Apa maneh mengucapkan assalamualaikum. Wedi berhubung Rasulullah sing muring-muring. Istaghfirli ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kula sampean jawabna sepuro nang Gusti Allah. Idhab kata Rasulullah ghafarallahu laka. Wis nyingkriya pangeran gak nyepuro awakmu. Ngono mateni wong. Wong Islam, orang Islam itu kehormatannya melebihi Ka'bah. Ka'bah sing dirobong wong-wong, diumrohi, dihajeni niku lho, mulya sih. Nggih napa nggih? Mulia. Orang Islam, orang mukmin kehormatannya melebihi Ka'bah. Maka jangan menghina orang Islam. Maka jangan mencaci orang Islam. Jangan menggibah orang Islam. Jangan membunuh orang Islam. Dadi sepuro kon. Famata ba'da sab'ati ayam. Muhallam tersebut mati setelah 7 hari. Gak sampai suwe mati. Setelah 7 hari mati. Falamma dafanuhu lam takbalhul ardu falafadatu ala dharya. Ketika dipendem kali sahabat niku, mari dipendem ditokno maneh karo bumi. Bumi tidak menerima. Mari dipendem ditokno maneh. Metu terus iku nih mayite, didodok maneh sisihe. Mari dipendem ditinggal, ditokno maneh kali bumi. Sampai bolak-balik ngoten. Akhirnya dikonang munggah gunung. Di antara 2 gunung diuncalno nek kono terus diuncali kare watu. Lah, ya Allah, Kanjeng Nabi dawuh, innal arda la takbalu man huwa syarrun min sahibikum. Sesungguhnya ada orang-orang yang lebih jelek dari dia, tapi bumi menerima. Lah, walakin aradallahu ayyurikum hurmata damil muslimin. Tetapi Allah hendak memperlihatkan betapa tingginya kehormatan orang muslim. Maka jangan melanggar kehormatan orang muslim. Ya Allah. Jangan melanggar kehormatan orang muslim. Maka dosa kula baleni malih wau kalau berhubungan dengan diri sendiri atau dengan Allah niku gampang di sepuro. Pokoknya gelem jauh sepuro, tobat nang Allah, insya Allah kali Gusti Allah di sepuro. Tapi dosa yang berhubungan dengan orang niku kula jenengan kudu hati-hati. Nek saged njauh halale. Mulane riyaya niku diadakno halal bihalal. Niku sae. Nggih sae. Ngilangno dosa-dosa hakul adami. Muga-muga manfaat nggih. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا ورزقا كثيرا حلالا طيبا واسعا مباركا ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا الله يا الله yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala'in aw anin iftah lana babal futuhi ya Allah iftah lana babar ridho war rahmah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.